Kok pangan ki lho kena aku ki ndak telu nggih ngrungokne kupingan iki. Mangani kuping anu ku lho sing ditemplekne kuping lho, karet ku lho. Ya ta ora tau dijoli. Pangan terus. Lek diseneni. Lek diseneni ngono kuwi ta modele. Heeh. Kok Allah kemangan kuping-kupingan ngene iki aku nggak iso nguwakne musik malian. Dah lah. Muni neh. Loh. Lah terus piye maksudmu? Aku ngene iki lho tak nggih ngrungokne. Lah nek lek iki karet iki kok putuli kok cepoti ya terus lah ngrungokne musike malah apa? Mak cetes ngono men. Iki lho. Iki ne kok untal mestian. Wis entek telu lho we. 75.000 lho, Ijoli. Ijoli. Oh. Makal lho iki. Wis ngentekne kenakan telu lho we wisan. Ora kok Ijoli. Makal pol iki.